Nuwun para mirsa, ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jengandika sedaya dalasan kotrah kalwangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Yulianisa wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal punika sampun sumodya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan Mbah Kakung. Seratanipun Bunari ingkang kapancak wonten ing cerita cekak kalawarti panjebar semangat nomor 58 tanggal 23 November 1991. Mugi atur waosan cariyos punika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Saktemene Mbah Kakung iku bapake Mbah Putriku. Dadine teko aku wis dibebuyut. Nganti aku kelas 5 SD, ngertiku jenenge yo Mbah Kakung ngono. Mangka saktemene jenenge Jamun. Barang wis ngunduri tuwa, banjur nganggo jeneng Karsarejo. Ana siji maneh ngenani Mbah Kakung. Nganti saiki aku ora nate ngundang nganggo jeneng asline. Sing tansah nendes ing pangangen-angenku, ya kuwi wiwit aku eling Mbah Kakung wis ompong. Pancen sabenere sadurunge aku lahir Mbah Kakung wis ompong. Dadi Mbah Kakung wis ompong wiwit isih rada enom. Dene ceritane mengkene. Jaman nom-nomane Mbah Kakung dadi paraga dadak merak ing rombongan kesenian Reog Ponorogo sing ana ing desane. Lan isih mbajutake kesenengane dadi paraga dadak merak sakwise rabi karo Mbah Putri. Sawijining dina rombongane Mbah Kakung ditanggap main ing kawedanan. Kocapa sing nonton kaya disokake. Wong cilik kembul nonton karo wong gedhe. Dasare katik Mbah Kakung iku klebu pemain sing paling bisa nggawe sengseme sing padha nonton. Senadyan ing saben-saben pagelaran sing kerep mung melu-melu ngawat-ngawati wae. Nanging wong padha mesthekake yen ing kawedanan iku Mbah Kakung mesti nyekel dadak merak. Pancen senajan liya-liyane menang enom, ing bab kaprigelan kasantosan lair batin isih padha kalah adoh karo Mbah Kakung. Sempalan saka CJ, cerita ngendhakake menawa pletik kapisan rasa tresnane Mbah Putri marang Mbah Kakung. Kajalaran saka sengseme Mbah Putri nyawang tandange Mbah Kakung nalika lagi ndadak. Pagelaran ing kawedanan iku nyata rame. Miturut Mbah Kakung dhewe, iku pagelaran reog paling rame sing nate dialami. Penonton sing ngebaki alon-alon ngarep pendopo, kawedanan padha melu-melu surak, melu lunjak-lunjak. Sajake kaya tandange para penonton pagelaran musik rock ing jaman saiki. Ing tengah kalangan, Mbah Kakung saya ndadi lan ora ngerti sangkang paraning bilahi. Tali sing kanggo nyiseti dadak merak pedhot dienggo molak-malik ing kalangan cilikane. Panonton saya surak, kendange saya disontak. Ora ngerti apa sing sebenere lagi kedadean. Mbah Kakung mung kari ngetohake kakuat ana untune sing rasane wis murat-marit dienggo ngobat-abitake dadak merak iku. Yen ora wegah nguciwakake Pak Wedono, saandahane ngono wae, Mbah Kakung trimo leren. Sak babak wis rampung, Mbah Kakung leren pas bareng karo oleh tiba semaput. Mbah Kakung ngemut ketiye dhewe sing wis dadi kentel. Dina candhake, Mbah Putri kudu gawe bubur kanggo Mbah Kakung. Jalaran, untune Mbah Kakung wis entek mrotoli. Ana siji cerita, nanging nunggal juntrung ngenani omponge Mbah Kakung. Ngene. Adine Mbah Kakung, Mbah Dari pangupajiwane dadi juru pikat. Ora ngemukake manuk perkutut sing dipikati, nanging uga manuk gledhek, manuk deron, lan manuk puter. Yen usum pari uga manuk emprit. Jalaran, senajan regane murah, Mbah Dari bisa entuk dhuwit rada lumayan. Racake, bocah-bocah seneng karo manuk emprit, lan sing luwih nguntungake mung usum-usuman. Sawijining dina, Mbah Kakung melu Mbah Dari menyang alas, bedak pikat. Entuk manuk kutut, nanging dendeng Mbah Dari diuculake maneh. Jalaran, Mbah Dari ngerti yen iku ngono manuk kutut Bromo. Manuk kutut saka jenis sing miturut goteking akeh malati. Mbah Kakung malah ngoyak
manuk sing mentas diuculake. Sing abure durung sempurna, jalaran swiwine isih blondrah kulit iku. Dikandani dening Mbah Deri, nanging Mbah Kakung panggah nggugu karepe dhewe. Tenan, perkutut iku sedo kacandak maneh, malah dibakar lan dipangan ing alas kono dening Mbah Kakung. Mulane banjur akeh sing percaya manawa kacilakan sing dialami Mbah Kakung nalika dadak lan banjur ngentekake untune iku mujudake walat saka oleh nyikara lan mangan iwake manuk perkutut Bromo. Nanging Mbah Kakung dhewe nganggep yen sing banjur ngrogokake untune iku mung kacilakan biasa wae lan Mbah Kakung wis ikhlas banget malah kanggone. Oleh banjur dadi ompong saka oleh dadak iku mujudake sawijining kebanggaan. Tondo yen ora nengah minggir oleh ambyur ing donyaning kesenian, senajan ing donyaning kesenian. Senajan ing donyaning kesenian, Mbah Kakung kaya umume seniman-seniman kampung liyane, mung dapur sambatan. Tegese saka oleh jungkir walik ing kalangan iku, ora nate luweh saka mangan sak gedakan. Lan rasa marem merga rumangsa wis gawe mareme wong akeh. Ora mung kandhek tekan kene, cerita ngenani lelabuhane Mbah Kakung tumrap donyane kesenian. Saumpama Mbah Kakung ora kerancingan kesenian, akeh sing mastekake yen Mbah Kakung sanak turune bakal dadi wong sing kepenak uripe. Jalaran maratuwane Mbah Kakung ya wong tuane Mbah Putri alias canggahku ora ana sing ngungkuli sugihe ing desa. Nganggo istilah jaman saiki bisa diarani konglomerat tingkat desa. Kebolan sapi nganti atus-atusan diumbar ing alas datan cinancangan. Tegalane ana ing endi-endi papan. Mongko anake mung 3. Mbah Putri iku mbarepe, nanging ya kuwi. Seumpama Mbah Putri kuwata sugih, nyatane Mbah Kakung biasane mung dadi seniman kampung, dadi seniman sambatan, saking oleh keranjingan kesenian. Mbah Kakung kuwi paribasane perlu jeneng abang ngono wae wis nanggap dalang. Sok isih ditambahi tayuban sedina tambah suwengi. Kanggo ngramekake dina pengantene panggono wae, sejene gabiakan reok rombongane Mbah Kakung dhewe isih ditambah tayuban, wewayangan lan jaranan. Embuh kok ora dianakake pasar malam pisan. Mulane sing jenenge mbeleh kebo setahun ora cukup kaping pindho. Saka oleh kekarepan nganakake pesta lan keramaian. Bondo warisan saka wong tuane Mbah Putri saya suwe saya nipis. Mangko asile Mbah Kakung dhewe saka oleh barang nukang kayu. Kapatung akeh jalaran wong sing pinter nukang kayu ing jaman nom-nomane Mbah Kakung isih rodok langka. Apa meneh yen wis jeneng gawe omah sing dibiji ora mung rapete jing-jingane, nanging uga landhepe strutire. Katik dasare, Mbah Kakung ora mung mempeng jungkir walik nyambut gawe, ora ngemungake tukang kayu. Ing mangsa-mangsa sepi garapan kayu, yo mambyur nyang tegalan sawah. Mung yo kuwi, bola-bali angger kayane wis klumpuk, wis bingung oleh bakal duwe gawe geden-gedenan. Remen-remen delalah yo ana-ana wae sing digaweni. Sajake pancen Mbah Kakung ora duwe gegayuhan. Dadi wong sugih mbrewu kaya maratuwane. Delalah Mbah Putri yo dadi sisihan sing manutan, sing tansah sumarah marang karepe wong lanang, Mbah Kakung. Mbah Kakung saiki umure wis mancik 90. Akeh wong sing kuat duwe umur nganti 100 luwih. Nanging sajake arang sing wis tekan 90 isih wegah pisah karo wangkil, karo pacul kaya Mbah Kakung. Mongko karepe anak putu buyut klebu aku, kaya Mbah Kakung kuwi wis ora perlu nyambut gawe sing abot-abot. Cukup karo sambutan-sambutan sing bisa nambahi segere otot. Mangko mlakune wis ora jejeg. Paningale ya wis ora damang. Ning ya kuwi diedu macul karo Mbah Kakung, sengara aku menang. Senajan paningale wis ora damang, yen ana tontonan apa wayang, apa ludruk, Mbah Kakung isih wegah katinggal nonton, lan mesti nutuk nganti glundung kendang. Kajaba wingi kuwi,
Dene ceritane mengkene. Mengko lakone apa? Pitakone Mbah Kakung marang aku. Ande-ande lumut, Mbah, mendhet lakon ketoprak. Sopo dadi ande-ande lumute? Kue. Enggih. Delok lek ngono. Mangko sananjono aku ora kedapuk. Mbah Kakung ora nate ora nonton wiwit wengi kapisan, nganti saiki wis meh sesasi. Mbok nggih ngenggang to, Mbah. Sakniki hawane saya asrep. Mengko angine saya santer. Nek terus-terusan teng badan boten sae. Adem yo nganggo jaket oleh nukokno ibu kae. Kaya biasane. Mbah Kakung yen wis kadung duwe karep ora kena diendek-endeki, sida budal nonton. Lah, lagi wae aku metu saka kraton. Mergo ditundung supaya ngupadi pusaka kraton aran pecet sada lanang sing sawetara ilang. Dik sawang ing sakmburine para niyaga ana umyeke wong-wong lan kanthi cetha. Dak rungu suarane ibu bengok nyebut jenenge Mbah Kakung. Sambi goleki pecet sada lanang, aku ninggalke panggung tumuju papane wong rubung-rubung iku. Tenan, sajake Mbah Kakung masuk angin. Apa piye ngono? Aku bablas melu ngeterake Mbah Kakung muleh. Wong dapakku mung kari nunggu metu keri dhewe. Sing kudu metu ing adegan-adegan sabanjure ande-ande lumut sing wis namur lan dadi entit ditindakake dening Simul. Tonggoku suwe banget lagi Mbah Kakung eling. Aku age-age bali nyang papan ludrukan. Nanging nyatane para penonton wis bubar. Aku takon, jare malah digawe rong seri. Seri lorone dibajutake wengi candake. Yo mengko bengi iku. Wengi bengi kae, aku mung ketagihan wedang. Mengko aku tak delok maneh yo, koyok bocah cilik. Mbah Kakung nyuwun izin marang aku, bedegel rasane atiku. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan. Mbah Kakung serapanipun punari ingkang kapancak wonten ing cerita cekak. Kalawarti Panjebar Semangat nomor 58 tanggal 23 November 1991. Mugi aturwasan cariyos punika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awet sedaya. Kakirangan salah kalapatan anggen kula ngaturaken cariyos punika.